panjenengan mangke ingkang nyekaraken menika yasanipun Ibu Endang Triwinarni. Monggo mangke dawuhipun Bapak Haji Anom Surata kados pundi kula sumanggaaken menika. Inggih monggo mboten namung serat nanging dipun sekaraken langgeng utami Pak Parjo. Ingin nyekar sinten kula Pak? Mas Dunung sinten asmanipun? Wahyu Dunung Raharjo. Asmane jan apik banget. Monggo menika yasanipun Ibu Win. Nuwun Bu Limbu. Nggih. Nderek ajar menika dadakan menika. Janipun napa kalian Pak Parjo? Inggih. Menapa Pak Parjo rumiyin monggo. Inggih dalem dados wakilipun Ibu Endang Triwinarni badhe nyekaraken dandang gula pengetan Dies Natalis UNS ingkang kaping 3 gangsal. Inggih monggo pun sekaraken Mas. Nyuwun tindinganipun Pak Slendro. Nano semanten Pak. Dirga hayu hayu ning manis ambal warsa ping tridasa panca Dies Natalis UNS nggih pawiyatan luhur. Leres Mbak Limbo? Leres. Oh nggih. Radi gogri menika. Ora usah gogri pun. Grogi kok gogri. 11 Maret Surakarta sayuk saeka praya ulah kridanipun Dwija Myang Siswa Prasetya Hanggayuwa Sarjana sujaneng budi lelati nusa bangsa. Tepuk tangan kagem Matur nuwun, monggo pun lajengaken Pak Parjo. Nggih, terima kasih Mas Dunung. Wah, jan pas larase sajake uyuh seni iki, Nduk. Iya. Menika taksih wonten sekar dandang gula. Inggih. Ewas manten boten dipun ginakaken kangge nderek lomba. Oh. Namung isi suraosipun ugi nyengkuyung pengetan ambal warsa ingkang kaping 3 gangsal. Nggih. Mekaten ugi nyengkuyung Profesor Dr. Rafiq Karsidi anggenipun badhe madeg ngasta dados Rektor Pawiyatan Luhur 11 Maret ingkang badhe dateng. Mekaten. Namung mboten nderek lomba menika. Nderek mboten nderek, saupami nderek mbok menawi ingkang mimpang menika. Oh ngaten. Dados menika namung penggembira. Nggih. Menika wonten sandiasmanipun ingkang ungelipun menawi dipun ungelaken maos mengandhap mungel Samsul Hadi Rafiq Karsidi UNS Surakarta. Menika sandiasmanipun mekaten. Langkung prayogi dipun sekaraken ya Pak Parjo. Nderek latihan nggih Pak nggih. Baik nggih, monggo. Nyeker Pak Parjo piyambak to menika? Nggih. Lah mesti apike nggih. Esipun nggih. Nggih. Saking Samsul Hadi langkung rumiyin. Nggih. Sinar koro
narya ngrepi amengeti ari ambal warsa minangka cehna syukure wis entuk sam iki mau. Iya. Sungkem Gusti Hyang Agung UNS wos 35 warsi lelati mring bebrayan hayu terus tumruntun ambabar sakeh kagunan dadya srana luhur kuncaraning negeri Indonesia terus jaya iler-iler tanggure sumilir kang ijo monggo Pak Parjo salajengipun wonten dawuh malih. Nggih, gegandhengan kula matur kalih padha supados genep suraosipun sinaosa menika mbok menawi mboseni ewas manten ing pangajap ngemungaken nderek mangayu bagya adekipun saha anggenipun badhe ngembani dados rektor UNS ingkang badhe dateng mesti kula aturaken. Oh inggih kedah menika. Ingkang ungelipun Rapik Karsidi UNS Surakarta. Inggih. Ratri iki mugi den sekseni pikang saleh labuh labet nyoto karso cipto miang karyane sinaring senat tuhu dipun pilih Rafiq Karsidi
hati umadep rektor enggal nerusken kang sampun Samsul Hadi kang wus purna Suradira Jayengrat syuh Darmastuti Karta tentrem slaminyo sugeng makarya Bapa. Inggih, sembah nuwun Pak Parja sampun jangkep anggenipun ngaturaken. Nduk, sampun kula aturaken kundur malih Bapa. Inggih, matur sembah nuwun. Ana layang nggih diwaca, Mak. Katur bocangik sak rombongan kepareng badhe nyumbang bawa dandang gula Sri Huning utawi yen ing tawang ana lintang, Bu. Katur Bapa Slameta saha Bapa Suwali saking kula Soekarno Cahya Saputra Panjangreja ing Palur. Monggo Mas Soekarno Cahya Saputra Kacaos Iwanci tindak panggung mriki kepareng badhe paring pasumbang bawa Kamas Soekarno tindak mriki kula entosi Mas Soekarno badhe bawa monggo mriki kula rencangi Mas tak Mas bae sepuh kok Nduk. Ya ora masalah ben malah ngenomke. Monggo Pak Mas. Pinarak nginggil ki mawon monggo. Wah, lah menika. Karna Cahya Saputra. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Bu. Monggo kula lajengaken ki mawon badhe nyekar salah setunggal menapa Sri Huning menapa yaning tawang ana lintang. Dandang kula Sri Huning ya, Oh inggih, monggo. Cinarita dak jaman kauri wiratma Adipati Tuban Neno putra nira sira lawe kok ya ora krasa men lomba to Pak Karno wah iki apik iki Nduk iya kaos mesti entuk iki. Iya. Kebacut nandang wuyong mreng tiah ayu aran Sri Huning tanpa maos sudah di luar kepala. Iya, elok. Nek sing dadi juri aku mesti jam entuk iki enggak. Kurak togok. Datan podong graita jebul sesa tulo
sukon pas, gurilangan ya pas. Cinaritono prahara Sri Hunengkya cengkar ing palagan wani sirna labuhna tepuk tangan kagem Pak Karno Bapak Ibu. Wah, jan matur suwun Bu. inggih monggo lajengaken Sri Huningipun saking Ibu Waranggono nggih Pak Karno nggih. Monggo. Ibu Darsini nih. Lah iki. Duh. Wis wiwit payu Darsini iki, Nduk. Iya. Rasa tak buka pijet wis entuk tanggapan saka Palur iki, Nduk. Monggo jeng Darsini. Ayo gonggominan lho cara tulung agung. Ya. Lakon Sri Huning kuwi asang kadangku saka Blitar, Ki Haji Sukron Suwanda, Nduk. Iya. Iki anake ya nusul mrene. Sapa? Yayak sak bojone, Nduk. Iya. Muga-muga engko sing putri gelem nyumbang sinden ya, Mak. Insyaallah. Ning ora engko saiki wae, Nduk, malah luwih prayoga. Monggo engko nek engko ndak malah selak kondur. Iya. Monggo Nduk Kesi kepareng Ibu anu nyangik gungan dateng jenengan, Nduk. Traketang mung sak padha rong padha kepareng nyekar. Dep-dep caos pasumbang marang UNS ngger. Iki ya dosen kok, Nduk. Ambak sinen ya wis S2 kok ngger. Mbak Sukesi, kuwi wedokane Yoyok, Nduk. Iya ya.
Monggo ngger. Keparenga menawi kepareng biyung dipun paringi apa? Wis terserah kono. Sing arep maringi apa nek ngaran nek malah ane ngitunge. Monggo Mbak Gesi keparenga paring pasumbang. Wilujeng dalu Bapak. Lujeng dalu, Nduk. Waduh, kula jan redeg niki. Enten napa kok ndredeg? Suatu kehormatan kula dipun timbali Bapak. Atasipun kula niku namung ningali wonten ngesore gong mriku kali Pak Mangun niku kok Bapak nggih prisa lek kula wonten mriki ngoten lho Pak. Mata 1000 kok nduk kula niki. Geger kula nggih enten mripate kok nggih. Dipun dawuhi nembang napa? Pun terserah jenengan badhe paring menapa kula tampi kanthi bingang manah kula, Nduk. Sejatosipun kula badhe kangen-kangenan kalih panjenengan, Pak. Awit napa sejatosipun kula nggih kangen sanget nyindeni Bapak. Nggih teplok kula dadi bojone Mas Yoyo niku pun dipingit kula. Nggih. Ning mboten. Mboten napa-napa nggih. Nggih, kangen-kangenan kalih Bapak nalika wonten Tulungagung nembang Pangkur Semarangan. Wah, lah niki sing lonteni nggih. Pangkur Semarangan, Nduk. Monggo nggih. Duh. Neno. Nano. Menika Bapak Pembantu Rektor saha Bapak Dekan Pesinden Meet in Tulungagung. Garwanipun Ki Dalang Yoyo Cahya Kuntadi, Pak. Cahya Kuntadi. Magister Kondange seni Yoyo. nggih, Pak. Napa? Magister seni. Weh, cobi to magister seni. Sing wedok salane dokter nek diteruske. Insyaallah. Amin. Kula ndongake nggih. Niki kula kersane gadah anak riyen, sekolahe keri. Oh, urung kagungan to? Insyaallah niki nembe proses, Pak. Oh. Ya, tak dongake aja suwe-suwe. Benjing niku kula nderek inseminasi wonten Rumah Sakit Muwardi mrika wonten Indria Ratna nyuwun pangestunipun Oh, nggih, nggih. mawon. Tak kira kawin suntik. Lah nggih menika. Lah nggih menika, Pak. Oh, nggih, Cara napa nggih? Tembung nyuwun sewu, cara kewan nggih ngoten niku sekawin suntik ngoten. Oh, nggih. Nggih. Ya kurang pinter kuwi cara. Mboten. Wis ora takon aku. Duh. Ajake. Monggo dipun tinting Pak Karno. Nano. Mingkar mingkurengang kara Menurut Pak Parjo iki leres menika kok, Nduk. Mingkar mingkuring angkara menika leres manggaing Pak Parjo sampun ngendikaaken. Monggo lanjut. akarana karenan marati Sing gawat nggon kene iki, Nduk. Muga kuat. Kuat Gusti, kuat. Ayo Nduk, kurang sithik Nduk, ayo kurang sithik, ayo. Ayo. Tak ewangi, ayo kuat.
lahir, Nduk. Amin. Ah, dah. Dereng, Pak. Sekedap malih. Setunggal tahun malih menawi dadi. Heeh. Engko tak dadekke. Malah Sinu basinu karta mreh kratarata pakertine ilmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa wah sing lanang terus mencep weh. Iya. niki bojo kula sajane ngeten niki nggih leres mencap-mencep Pak. Lah nggih, Ning jatine bojo kula niku anu pripun? lek nyawang kula teng mriki ditimbali ngeten niku nggih Mary karepe. Oh. Mary. Mary. Oh. Ambok sesuk mbok diulu aku ora bakal. Mboten niki kula didukani, Pak. Oh, ditukani. Nggih. Jane niki lucu sangat lho Mas, kayakne anggere Banyol wonten lucu sangat. Oh, Asli. saestu meneng lucu kok bojomu kuwi kok. Ah, ya bejane sing tetaki entuk wae. Kasih deh jan. Mangga pun telasaken, Nduk. Agama gemeng ngaji Tepuk tangan kagem Mbak Kesi, Bapak Ibu. matur suwun nyuwun pangapunten kathah kalepatan. Inggih. Jebek kae. Anti-anti Sepak mrene. Wis rada suwe kabeh pisan ora krungu kampane sajane roto kaken wong kang sakati men yen dinuju kekerani esame aberapi mari kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem amurane rokan ajeng mari kangen mulan sira netra tajeng kesat Inggih matur sembah nuwun Nduk Kesi sampun pareng-paring pasumbang menika wau pangkur Semarangan. Sami-sami kepareng badhe mandhap, Pak. Oh inggih, ning ampun kondur nggih Nduk nggih. Lelekan kalih biyung nggih Nduk. Monggo. Nduk. Apa, Mak? Dening panitia anakmu Bayu kok didhawuhi nderek. Dasare Bayu ya mahasiswa UNS kene. Iya. Semester pira? Mbuh ora mudeng aku. Kuliah ya terus rasane harus ngerti duit tarup terus ning kudu diteruske ora kena mandeg dalan.
Sing tuwa bodho ya ben sing penting anak iki pinter kabeh. Iya. Ayo ngger. Ingkang ngersakake lelagon mengko ditampung nggon gara-gara sing ngumbar jagate ya, Nduk. Iya. Perkara maku aja dilalekke sinom parijata nuladol aku utama. Iya. Ingin nyekar Ibu Yati saka Melura, Nduk. Monggo. Monggo nyuwun berkahipun Bu Yati sinom parijata. Aja dadak neka-neka sing ana rampungna dhisik jawerna-werna Surabaya kampung kali asin yen pengen urip mulya nganjuk ngertasana nembung njaluk sing susila nganggo tata krama Kuku sing dupa kumelun ngeningken tiasa ngabake kawengku sagung jajahan nanging sanget hangiki sang reksikane putra kang handha saking wiyati Bahni pawaka siking guna kahana lena Saka trineng rana
negara kang bala tumingal hacampo samiwa medali ler nakret wileteng kanta tang yangkung manguncang iti benjang sangat cimicil latinyo ngedali wus kutha Surawilaga kaya buta singa bregil pasti jangga dendanya mengambak boyo kula nuwun yang kula ingkang wayah Danurwindo saking jangkar bumi ngaturaken sembah sungkem ugi kunjuk sahandhap pada paduka Hyang Prabu Baladewa. Lho, iki anak Antarja to inggih. Kula putra sawarga Kanjeng Rama Raden Antarja. Ya. Ngger putuku bocah bagus Danurwindo, bektimu wis tak tampa. Wah, emane anakku Antarja kok wis ora ana upama isih menangi rejaning jaman ngono. Wah, mendah kaya ngapa senengi. Bekti kula katur Hyang. Lho, iki kok kaya Gatotkaca urip meneh sanes. Kula putranipun anak Gatotkaca nun inggih. Sapa? Kula pun Sasi Kirana. Oh, Sasi Kirana. Bekti kula Hyang. Ya wis tak tampa nggih. Wah. Mula ya ora adoh kaya wong tuwane. Gagah prakusa sarwa sembada kare anteng tajem jatmika sak soleh sarwa prasaja. Ya nggih. Wis tak tampa bektimu Sasi Kirana. Bekti kula katur uwa Prabu. Setyaki sanes. Sapa putranipun? Oh, anak Setyaki inggih. Kula ingkang putra pun Sanga inggih. Wah, menangan kuwi inggih. Bocah iki laire setu paing. Setu Sanga paing Sanga. Wih, la dalah. Wah. Kula nuwun sinuwun. Ingkang abdi Patih Praguta mboten kantun ngaturaken sembah bekti lho. Ya, Praguta. Bekti wis tak tampa. Praguta, kula wonten dawuh. Taun iki aku lan kowe wis klebu wong tuwa. Buktine dene para wayah wis katon gemrayah lan diwasa kabeh. Mula tindak tanduk tak jaluk lan muna-muni kudu luwih ngati-ati. Sabab urip mono saya tuwa ora saya enteng nanging malah sangsaya abot nur inggih. Mula wong urip mono saya tuwa saya abot jalaran kudu tuwuh tawekal lan pantes tinuwi-tuwi. Tuwuh wong tuwa mono kudu tansah urip-urip lair batine anak putu sing lali dielingke sing luput dituntun marang dalan kang bener. Sing lara diwarasake sing nglukur wetine digugah semangate. Kuwi werdine tembung tuwuh. Nuwun inggih. Banjur tembung tawekal iku tegese kudu saya madhep panembahe marang Gusti kang nyipta jagat. Saya tekun ngibadahi. Sabab nyang endi parane wong tuwa ku yen wis tuwa ora wurung ya mung pasrah marang timbalane kang nyipta jagat. Lajeng tinuwi-tuwi kula wawerdinipun kados pundi? Wong tuwa mono kudu pantes tinuwi-tuwi tegese kudu menehi tuladha becik marang anak putu. Sesambungan kang sarwa ora patut lan tindak tanduk sing ora apik aja dirindakake. Mundak digeguyu putra wayah. Oh, inggih. Mangkono Praguta. Mengkono kabeh para putra lan wayah Sentana Ngastina. Kula wonten dawuh. Dina iki wis ana kerampungan rembug antarane pepunden Pandhawa lan para pinisepuh kabeh. Kanggo nuntumake kahanan kang sarwa bubrah jaman perang gedhe Bratayuda duk semana. Praja Ngastina bakal ana jumenengan Ratu Anyar. Gumanti keprabane Yayi Puntadewa. Tak kira kowe kabeh wis padha nyumurupi kang bakal gumanti keprabane Ngastina. Nun inggih Kanjeng Hyang. Menika kadang kula Yayi Parikesit ingkang sampun pinilih dados Narendra Hyang. Bener.
Marga dijupuk saka pitung kodrat lan wiradat tinemune kudu Gumantinata yaiku turun Yai Arjuna kang patutan kelawan darah Wirata. Sapa meneh yen dudu kadangmu si Parikesit. Kados mekaten Hawa Prabu kepara nyata. Lan kabeh wae nggih, ayo padha melu nyengkuyung marang bakal jumenengan iki. Sendika ngestaken dawuh Hyang. Ya mung radana kuciwani. Dene dina iki kadangmu Parikesit murca saka praja. Kawimbuh Kang Hyang Kresna uga jengkar saka Ndrawati. Wektu iki Kang Hyang Janaka wis ngupadi kang padha murca mau. Nadyan mangkono pun Hyang Manduraga kepengin ngupadi murcane kadangmu Parikesit lan Hyangmu Kresna mau. Mula dina iki pun Hyang mundhut pamit tumuli budhal ngupaya. Kang mangkono kabeh para wayah tak pundhut padha rumeksa marang kararsaning praja. Nun inggih ngestaken dawuh Hyang Prabu. Nun inggih ngestaken dawuh Hyang Prabu. Kang mangke sanga-sanga kula wonten dawuh Prabu. Mara sira metu njaba ndang wadya kinen naliti marang sakiwa tengening praja Ngastina. Nun ngestaken dawuh Prabu. Mundur sang sanga-sanga undanging para wadya bala samya saweka humyung swaraning bendebari kuparakur nang kalawan poksor tambur ngiwang suling papanden talut tak bandera miwah kakandha mawarna-warna pindha calatiyan Asri kawuryan kandang-kandang janjam kuning sarantekas marandana bunga-bunga yen binopong kulatesa tombelalak wadhane wis mumancal esmilir kapas madu wong ireng sinanggara Parmatur Prabu. Para wadya bala sampun samapta ing gati sawega ing diri kabidalaken sewanci-wanci mboten badhe tundha bima. Syukur bagi sekedhi jumur malah sira dadi pambantaing laku Parmadal Wasilan. Enjing bidal gumuruh saking Astina nagri. Angkung ingkang Balakuswa Prabu sananira lir surya wedalira sakaing calon idi karasa madangi jagat tumungap mung paning sabocah ing wukir merbabak bang sumirat nasarating surya nampek mega lan gunung waktu kowe mangkono bidaling para prajurit kalamun cinandra panyaya esa kurta
Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata tanjaro
aja nyewang bending ungkung risang songo-songo kang minangka cucu ing Prawadyabala Togok kula wonten timbalan ing dawuh sinuwun bilung wonten dawuh lagi iki petuk bose ayo sami wilujeng Den wiludes to lho roh nyawa njaba ayo ora ketindian kereta ae aku iki wong edan iki nganti arep sowan gone basa iki lali aku dalane mergo wis kerepen ati kancamu narsa kae isih urip isih urip isih komplit isih wutuh syukur nek sik ora tau silaturahmi kono sambene akeh beda arake dhewe bose pirang-pirang ya ora apa-apa yang dijagake ya mung ning omah iki arep ngopo Togok wonten dawuh iki wis ngancik laladan Ngastina inggih sinuwun menika nembe nyelaki tapel wates negari Ngastina niki nembe perbatasan bose ngono nggih apa angel bilung apa angel mlebu tlatah Ngastina waton mlebetipun menika mamrih saya nggih mboten angel neng nek mlebu niki mau ngarep gawe rusuh kangge kedang atos-atos bos kowe ngerti dhewe mulane jeneng ingsun prapteng negara Ngastina kang wigati bakal malesake sedane wong atuwaku sawargi Rama Prabu Gardapati manut katerangan kang tak tampa sing nyedani jenenge Janaka lho yen ngapunten nggih bos yen wong urip mung diseni wales winales niku njur sok kapan rampunge mbok nggih empun dipun punggel semanten kemawon sakniki nggih sami pados saene mawon bapakmu niku oleh mati merga ampun ditemoho mbelani Prabu Daryudana inggih sinuwun leres ature wedhuse mbilung niki kalih melih menawi saestu pados dados peperangan mengsah Pandhawa napa sampeyan mimpang Togok wonten dawuh kowe aja ngilani dadaku kok Pandhawa kuwi wis tuwek kabeh bebasanmu karinjeng kangke ana luwangan ngerti duh sajake le ngentengke Pandhawa iki nggih bener Pandhawa pun tuwek nek sing jenenge ngelmu niku saya tuwa malah saya ampuh nggih to raga iso sudane nek ngelmu niku wah saya ndati sampeyan ajeng nyumbari sinten Werkudara ambakno pun tuwa wae nek mung jangkah sampeyan men wis rasa dadak liya dina mila nggih Den monggo mumpung dereng kelajeng panjenengan niku seda nggih ta engko gek kondur mawon wis ta mboten sandadak diseni wales winales engko gek kondur mawon ngupakara negarane murih becik nggih ta mbuh ora idep nanging aku durung lila aku gelem bali yen wis nyangking sirahe Janaka oh nggih nek pancen ngoten nggih pun monggo pun gek sakniki mawon mati sewayah-wayah isih sore ngedan iku malah ndongake sing elek nyatane deman ya ora iso kirapna Prawadya Bacingah nyedaki negara Ngastina rampet ngestaken dawuh sinuwun